Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo maca selawat nggih. Kula tak maca dhisik mumpun dikirakno. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Tadzakuriji ronen biri salami majat tadam anjaro mimuqladin bijami maula ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kullihim amhab badir lihumin tilqai kazimatin wa aumadol barkubi zalmai min idomi huwal bibulazi turja syafa'atuhum likulli haulim minal ahwali muqtahimi fama li'aynaka in kul tuakfu fahamata wa ma li qalbika in kulta astafiq yahimi ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Masih suarane kata sampai teko kula jak maca selawat lagune kula lagokno masih kaenak ngeten iki ngerti yo engko gusam cekak lali le nyangone. Para rawuh sing kang mulya selawat sing diwaca niku wau jenenge selawat napa? Burdah. Maknane burdah niku kemul. Lah niku nggih enten sejarah. Apa kok diarani selawat burdah? Niki sing kagungan selawat burdah niki Syekh Imam Ahmad Al-Busiri rahmatullah alaih dalemi ten Eropa sebelah ler kampunge Zi Salami. Beliau dipun lahiraken pada tahun 212. Beliau wafat pada tahun 294. Nalika perjalanan gesange Mbah Imam Ahmad Al-Busiri niki diuji karo Gusti Allah sakit lumpuh, jare wong saniki diarani stroke selama 11 tahun.
sakit setrum 11 tahun niki tasik sakit nyerat nggih nyerat selawat mulai amin tadzakuri jironin bizi salami sampai dugi punggasan niku nek dihitung 112 bed larik dan sak jerone 11 tahun nulis niku kecoba ditulis niki diwawas begitu selesai niki dipun rawuhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane kula kali panjenengan mek menawa rumangsa diparingi lara karo Gusti Allah, monggo kula kali panjenengan sing kathah oleh maca selawat. Bareng dirawuhi Kanjeng Nabi, cobae Kanjeng Nabi sing petak empuk kados wulune wedhus niku dipun copot dipun kemulaken dhateng Syekh Ahmad Al-Busiri bareng dikemuli Kanjeng Nabi jawu ngajeng langsung ngadeg mencolot langsung mencolot langsung waras mulane selawat niku diarani selawat burdah selesai nulis selesai le maca selawat dikemuli cobae Kanjeng Nabi nggih muga-muga sampeyan dikemuli tapi mboro ndo